Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Kula dewa ya nesu terus ambek. Ngopo? Truk. Ambek awake ndonga sak iso-isane. Mergane ini mudar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisika, Truk. Ya ya ya. Mudar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak teratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang isor Semboja. Apa ning pinggir cungkup. Ku tak gejah sirahmu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kaya ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Truk, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon methuk kowe, Truk, nyok tampan ono dil. Iya, Truk, aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Muka-muka dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten goleki kowe? Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Truk, wis. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae nggon Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Biar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Truk? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Hei. Aku ki wedi tenan. Halus. Kowe doyak bapak. Ngopo Truk kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo Gong. Waduh, mateng kula lara banget, Gong. Eh, kowe dagel aku ae. Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe? Nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa sambung rapete antaraning kowe karo Mak Sedewa? Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotrang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotrang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo. Nek Semar mati piye? Mula kula wani kali Keng Rama mergo Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wantun ngan Keng Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyodimutnya. Mah. Wong irung kok kon ngemut. Eh,
Petruk ki anggere stres sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Hooh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tan ding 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 tan ding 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 tan ding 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 tan ding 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 ding. Ngunio. Ngunio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe leno pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya, ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapa Werkudara. Anane ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Iki pindah kono iki. Ya pindah kono. Duh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Ki eh jos gong iki jos piye amang-amang nyawa no engko nek do teko lho sapa iki ngembari wah ana Werkudara tis modar awake dhewe blogogku gugu kesak dulito lip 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 ma kere do ngopo iki Suwan oleh negara Ngamarta Petruk karo Bagong Timbalana wigatine apa-apa duwe karep sedya dhewe apa pancen diutus karo bapakne Werkudara prayogakno yo Petruk ana kawan Petruk padha rarjo sak praptanira ana kawan menamit pasang Kalimantabe tinebine ing ladeni dumawaing tawang tawang sinuwun linepakno ing tulamanu Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging mabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paribih dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pono kawan Bagong padha raharja sak praptamu Werkudara opo Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirahe wah tak jenggung bathuke gong
timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun punta. Bagong. Nan. Padha rarjo sak praptamu Bagong. Nun amit-amit derek langkung. Kalimantabek. Tinebena iki ladune dumawa ing tawang ning ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king dak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarjo sak praptamu. Wilujeng. Nering Sambikala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Andel ora iki. Kae ngomong ta mau. Mandeg pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arep. Edian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petro bodho slamet ta kamu. Milujeng ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petro ndak tompo. Bagong. Nun. Bodho rarjo sak praptamu. Slamet. Dan ora basa karo bendoro. Aku tak kon lus-lus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, siramku du, siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresno ro abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Kudu tenane. Celeng ngono nang ngendhas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werku Ndara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Benakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha rarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha rarjo sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Sapa, Gong? Sinun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Bedo padha sapa mak peng-peng-peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. No nggih. Bagong padha rarjo. Ngendreman dalam Balado. Ah, jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggon amu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tompo. Nah, semono wae penak kok. Dicilekke salu-salu meneh. Apa? Apa gong salu mah? Volume ya salume lah. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogane ngono lho. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Oh. Surem-surem diwangkara kingkin lermangus wakang layon dunya ilang kang memanise madanani ro layu kumel kujem rahnyo maratane oh.
Bambang. Sangat ngendikane Bandara Puntadewa Petro sowanen nang apa iku kula mboten iso ngampet sedih ngati kula ayo ulapi sarungku tak ajar kula kaya jeli kaya jeli Napa Petro? Mungkin dados nang kawuningan. Aja mundur. Tuh nonton sebulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga, mboten olah raga. Lara. Iya loro kuwi basane rogo. Nggih. Loro apa, Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Menggletak teng amben mripate kedap-kedip. Wis ora iso maem, nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lah niki nunggu sesasi ale gareng kali Bagong bapak. Ya Kang. Bapak yo ora ndak mati ngono lho. Yo bingung. Yo Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya Kang. Anggere wetenge lara, tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina, kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Duhadan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten klentu. Setengah kalih dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyango ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Nenten niku sesuk-esuk dit mangkato. Bareng nenten niku terus bapak ngletak meleh glumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sowan mriki ing wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga. Mituruti no dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satru ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel.
Kula kuwatir nek pendhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara pendhawa kepareng ora rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas satu repeto lah kok dadi hatiku loro-loro yai. Ing atase pendhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa pendhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Hatiku kerloro-loro. Petro, nun. Kowe ora ngabari karo pendhawa nek bapakmu loro. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Kula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Kula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula suwan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak mbok menawa bapak Semar kerawan pendhawa nika tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro sebab yen pendhawa mbutuhke pendhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo itungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan niku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis lah gong kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha nah, iya. Aku kok lambene ora putih. Teles e. Oh iya wis. Mau katok-tok aku. Sebabe pripun? Petro nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegeblug. Nggih, terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingi ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh. Utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate, luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmane mungsuh. Krana Koko Prabu Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Loh bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati,
ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos ngendikane Drasdewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa nika gandheng Sinuhun Prabu Darawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Darawati menika malik tingal, merga Sinuhun Darawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Nadan. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati nggih tumuli werku dara ndukani Sedewa Sedewa wedi nanging werku dara adrenggone ndukani kelawan Sedewa wekasan gandeng Sedewa tetep gondhele pustaka Jamus Klimasada tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu werku dara werku dara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Darawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candhak undering perkara iki menungsane. Aku dadi sampean mentolon nundung keng rayi ragen niku nun sel kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngebote Sinuhun Prabu Darawati sampean mentolon nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, petruk tangane nuting-nuting, nuting-nuting ya, Men. Nek ora dingonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werku Dara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, bakung matane mendong apa? Mendono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo petruk sing marahi Ndara Werku Dara nesu gedhe nundung terus Dewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo terus gedhe kowe terus. Ya sih. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Dewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang dasaring negara niku lima cacahe manembah niku limang wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa dasar sampean apa? Ayo Gong, heeh, arep omong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngububi penggalin Ndara Werku Dara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Antri mamu kowe aja terus kembet karo Ndara Werku Dara. Genti kowe terus aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti mau. Nek sampeyan mau goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacah iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora klakon rawuh teng aran kadempel bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wong lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sing ngurung dhek kata-katae. Oh iya iya. Karo mikir kan, ha iki nang ngurung dhek kata-kata sik kok iki terus kisir terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek ngati bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werku Dara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tuntang bol kok ora gelem.
mula ganti obangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nang mati bapakmu ora ono perkarane Pandhawa ora tekan karang ngadempel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndarawerku Dara Nesu. Ha ta. Sing marahi Ndarawerku Dara Nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndarawerku Dara, Ndarawerku Dara tangih nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa. Kan karang kajempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Tru. Nek arep mati mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis ndeleng banget e. Kok ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin bolane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk ora mung dirembuk. Neng kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu golehi sampean ora sudi, kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayung lho, kene wis mulai panas lho iki sarat tantangan lho. Iya, iya. Sampean kudu tanggung jawab golehi Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani golehi. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo pugo. Nggih sampean berani karo ngroko Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Naindra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu golek Ndara Sedewa. Ora golek Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Wah, ora trimo kowe arep opo? Ayo Gong, wis gayung iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werku Dara muni ora trimo arep ngopo iki mingkari sak kata dadi. Ngono aku tak damekke wae terus aja. Aja kok. Damekke piye to? Ngono aku tak gaweni damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Dadi mari Petruk kowe arep ngopo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werku Dara. Ning endi papane wong netel katidayan, alun-alun negara Ngamarta ditetel. Petruk apa Werku Dara sing tekani pati? Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora arep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kowe. Kowe cangkem e, Cok. Asale ngeyel ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werku Dara. Aku Baladewa e nggawa alugara e. Kula ora trimo. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trimo kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golek Ndara Sedewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Itu ora mlayu tak deplok dasmu. Mudar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Lo tetep tangguh saben dina. Petruk wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa kanggep apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mari kae, bati mulo kae aja. Ayo. Ayo, kowe ana ayo. Gina ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan.
Yo. Cekat-cekat yo. Boleh gua arung karuan gayeng e. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng mangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng Karang Kajempel. Rawe rawe lantas malam-malam bakal tak puntung. Wani kalau Baladewa sing tawa dhewe wae. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sondoro Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Duwen sa omong-omong aku. Ning endi? Pamane retar kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerisauan. Bola bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng aku ame tak bebeda kaya ngono gendandapan mongko sandale sandal lunyu ayo gua mlaku kaya main sekicus jebles geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong nggih. Kau nyajen yon preso jen ceritanya ngonten tenang lho. Iya Bagong pancen bener yento Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara koko Prabu Baladewa. Eh diantaran kodoh kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta dudu Ngamarta ning Mandura. Ya nungge manggelake kan. Jan. Iya Bagong, nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Neleng ngombe dina kudu ping telu. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Lah yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 506. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru kancane ireng dodiloka iki konangan iki tak tambahi nul dhewe pulpene biru mongko nul limane ireng ya wis niku ngono niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nekulo lu ngemari ngadau undut no probio dono istakan dau nah, orang ngono bola bali pamit wis ra dipercaya kudu nganggo cara menika ora iya ditung dhewe Bagong nggih iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep wah sapa ngerti nang tuyul. Soalnya saat ini gini ke uang ini udah boleh suge ini udah beribu macam-macam ngandel ora kurang siji yo sing siji yo anake Semar yo nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Siti ning atos sing nggih mangke kula tombokane. Iya sampun nggih nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pandhara Janaka iya Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus.
Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang tahun nek minukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis modar. Mana ming gerang-gerang, mana nyon pamit sih nun, sing hati-hati aja kaya bocah cilik nun nggih. Nyon tambah yang pengestu nggih Den. Iya iya. Syukur bagi waka prabulan werku doro eling purwodo sinunggene wis nglakoni keluputan bagono nggih. Nyon pamit doro. Iya iya sing hati-hati. Bandera kakondo mawarno-warno Bindo jolo triana sri kawuryan Ong Ong Oh, ingkang putra ing pringgandanipun Gatotkaca Sumadung dhawuh wonten mari damel menapa Driwatukuh Prabu Ngawi sanggyaning para putra putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo Gatut nak tampa yo Gatotkaca nak tampa wa Prabu ingkang putra ing Janggar pimpinan Antarja ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk yo Antarja nak tampa Rama Kyai sembah kula yo Antarja nak tampa Pakde aku ngaturke bekti kaku katur yo Pakde yo Antasena nak tampa aku ngaturke bekti ya Pak ya cahedan tak tampa wonten mari damel menapa dari patuko Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sanggening para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pak Di waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Siwerkudara supaya nggoleki ponokawan ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkadempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkadempel kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau diripun kados pun diripun Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten
dasaripun menapa wa dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak Di. Sebabe apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana werku Dara Janaka nekula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung ngat sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalipun jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangkadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane sedewa. Nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga sedewa ndakwa yen to Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali. Kawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paribeksa. Mangkat to karo kaca. Gusik, gusik Kang, aja mangkat sik Kang. Antosina apa? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapak Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuh wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Loh, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tersih miturut critane Pak D, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lumute Pak Di Bolotewa. Loh, luputku piye? Wah, caidan sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kelangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula mak cilik Sedewa kuwi bener. Lho mak cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuatane Pandhawa, kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau, mak cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndarawati ya Siwa Ndaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki arang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponokawan kosek. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane ponokawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca kuwi tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk.
Loh, tau dimong. Nek kon mentolo karo ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruto mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi pura bawa sesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Hmm? Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Ora rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh, sik, sampean kena ndukane Pak Lek. Nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener nggondeli pustaka James Limasada. Mergo tekan jaman napa wae, pusaka pustaka James Limasada iki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna wakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning pesepo sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin, nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener, ora. Wong tuwa liya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah, ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Neng kene iki ketok banget. Dadeng pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora ming nalika ning negara lho, Pak. Ora ana ora niku ana ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas Prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kap. Cianing Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora sanggagas Antasena, Petruk Bagong tundur kene. Mas, ora apa-apa, arep aku kurban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak De Mandura ora ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas. Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok dilek kae nggo jeruk telue kecut-kecut ora jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah di Mas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikani kaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Iya, Dimas.
kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku, Ndara uyak-uyakan. Wah, guyange ra jamak-jamak. Tau bengu-bengke ringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ae lho. Heeh. Ayo tak ijol ke sini pun Prabu pun tadi resep wis ditebus kita ijol ke meneh lho nggo teknik mana untuk sangwe oh cair cair didum le wis nyambut gawe apa kowe oh sing duwe akal pikiran aku kok njur didum didum iki hakku tak omongi ya sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Meri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iya mbok ora pelit-pelit Gong. Engko atuh koke, jago ate ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to tak tambahi 01. Yo metu cair, Ndara Punta Dewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo le duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, dhuwit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik tenan. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelas e. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medek ngombak ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok petruk yo keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werku Ndara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Werku Ndara yo kowe mau nantang karo aku kowe ngerti Werku Ndara ora tau ditantang karo menungso sapa sing nantang Werku Ndara wis jelek nyawang gelaring jagat esme rembulan jelek urip ning alam padang jalu apa teni model piye kowe Den kula niku ngabdi lho kula niku nek karo bendara niku ora tau serius kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petro kula niku rak meng ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayoko punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werku Ndara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werku Ndara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petro ameng-ameng nyawa. Doyak Werku Ndara monggo Petro mlayune itik-itik Werku Ndara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae.
saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku kadanan koyo ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Loro-loro kudoro buanter banget nendangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang wong dewa ya nesu terus ampe ngopo terus ampe awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan doyan ndoro Werkudara. Wis doyan ndoro Baladewa. Mlayu sing bareng ayo. Kowe disika tro. Ya ya ya. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak teratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon ndoro Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Keluhan cengkeh, ni gak dongo. Jaluk nangisor sembujo, ngopo neng pinggir cungkup. Ku tak kejar sih kamu mutar. Turun terus nongki piayi luhur, piayi soni bangolo pece. Tak takon nane sih. Ngarep mati kok kok kian nomang terus. Bukti kulotin, yo. Selamat to Tru, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak ndoro Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe Tru nyok tampan ono dia. Iya Tru aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Meng arep mati kok ngombe es teh. Muka-mukai dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku kok wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wes yakin wes. Santai wae tru wes. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wes ikhlas ngono wae Gandara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Diar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Diyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Sungane kok malah meden-medeni ora. Kepoyok. Bapak, nggih. Wah, halus. Kowe doyak bapak. Ngopo to kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo Gong. Aduh. Teng kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku ae. Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe nah Keng Rama nundung Ndara Sedewa nundung Pak Cilik Sedewa nggih
Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Sisdewa. Lora mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Loh bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula-mula wani kareng Kang Rama mergo Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten ngan Kang Rama. Ora usah nangis. Are mati kok nangis. Ya dimut ya. Mah. Wah, ngirung kok kon ngemut. Besok ki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe ki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu napa? Iya. Munyo. Ini apa itu mati? Culek matamu. Gue ini gue ngeyem-yemi ya. Wih diyem-yemi. Mungkin ada yang kowe leno. Fres. Gitu kan? Ura. Adil. Seneng aja. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Henonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya ya wis ra apa-apa. Den apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Mati Sedewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengko no critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Ya pindah kono iki. Ya pindah kono, Dho. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Ora dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani Coro Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki eh. Jos gong iki, jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta, artine mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tapi kok pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu, ora usah kuwatir. Kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene? Yes, Ben.
Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti warga udara to. Ha iya. Ngleleng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampegan. Kok denge ya. Manti kuning. Dong apa tambahan? Bagong apa tambahan? Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Tete prani mangan anong bari coto mbak lo mbak balu mbak lamun mambeng rumbak ing samudra hangro sita ora iki ora omong ngentamilen jupuk wayang. Oh iya Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Yang geleng-geleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Suruh meneng mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winaya ing asepi. Mandi panyuning sang Antasena ilang wujuding lora Petruk miwah iku ora Bagong ana nata mandra tuwe Raden Haryawerkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pitu? Kowe urung ngrasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wis lah omong iki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Urung ngrasa apa, Gong? Urung isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini aroma ora, Dadak? Gembos bane. Petro nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petro patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, nunggu sing apik. Malang krek. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rodo gedhe neh, rodo antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa wae, Truk.
penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dodokan kene, Gong. Nah, roto. Gedhe ke sithik, Gas. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhe no. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek e. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pak Di Puladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bupun jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel. Jangan repot tau aku mau ngajaknya tau aja putus asa tau Gong, aja tak jajak ke Esteh. Iya bis kamu yang pahitannya kok main Esteh Bapak Werkudara. Wah, Antasena anakku opo harus menunggu segera ketara kok. Iya Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Oh, mingso? Sopo saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku adek. Aku bapakmu kang bakal drakulake mungsu ke bapak. Di kontase. Eh sak karemu Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa temen. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitno ngati-ati di Mas. Wah, iyo. Aja kawatir. Antasena Budura mungsu lak trajange. Yo ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Ule, dalan kae apa Werkudara mungsu awake. Mungsu ra tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawe aku ora menungsa tataran kembali marang Rata Mati. Thank you.
Inggih. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu lah turi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panas paling jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo, yo sabar. Kok tak rembug perkara iki sabar. Iya, yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Oh. Oh, konangan Andre yo salen yo. Wis ketok. Mani ngene iki sik men gayang ora. Aku sik apa kira-kira negara Ndarawati wis kowe ilang pagebluk iki tumomo ilang kados pundi pagebluk menapa kok Prabu Gusti to Yai Prabu mau tekan kene aku yang ngenderekake wonten wigatine yen ngambil pustaka jamus kuwi masa teng kowe gati kenal tumbal padahal Praja Ndarawati ketaman pagebluk lah kok sadus tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangkrem yen Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah, meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara. Dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mloncot. Wis gong ora anu iki. Man kok mau dunake nduwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbok ya ora ana apa-apane to. Nek ra ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkrem yen ning sadurunge ayo ana kan Petruk Salim. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo Salim. Ngayel, ngayel ayo Salim. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, yo bubar pisan to. Hus, lah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon salin angel. Rasih do ngelucu truk. Abiye singgahke wisan. Iya. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu. Mesthike mawon Maduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka jamus kliwon sada menika sanes kula mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing ngopo pustaka jamus kliwon sada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna. Kresna aja mbebingung aku wis kebajut nundung Sedewa
jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes kok Prabu, Prabu nembe menika suluk rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Bolo dewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah, dalalah kriwikan dadi krojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa. Ya gelutne ya. Wis. Mangkel aku kok. Senengane kok wong anggres rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae kena. Ini luputanku. Aku wis ngundung karo Sediwa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klima Sada. Ning lelakon sing wis kelakon diketunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhake? Ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese kewani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klima Sada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowaning Karang Kadempel jlamprong tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura, Semar. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ong kang kumitraning asta aneng asta ong Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane nggih. Mula to mulih tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke bapak prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambekane bapak niku pripun? Bapak mungkin nduwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara.
Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen tuwa arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarwati. Oh nggih, iya. Ya monggo mawon. Ini nonton apa-apa sampai tanggung jawab lo. Aku sing tanggung jawab. Oke, matur nuwun. Setiaki, wonten timbalan. Ayo dari nopo ngakang, selawi kulo dilaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal nang Karang Kadempel. Monggo sinuwun kulo dilaken. Iya, ana kawan.